Tapi urung enak ya Le sing wong urung percaya Gusti Allah ngalam ngidul, ngitan mulo digoime ya. <laughs> Gereng <gampu> wonten. Mangkane diarani Gusti. Baguse ngati hmm. lek like, digoleki temune, oh alah mangkane Gusti Allah. Ora ya Le. Lah iki temune lir-lir ya judule lir-lir saiki iki lho. Kae gedhe arep sing dirucene. Pak Kiai, Pak Kiai lir-lir Mbah meno. Ilir-ilir kan isis yo. Nggih. Heeh. Tandure wis Oleh ngono isisi sing kremboka nggih endi-endi lek nandur. Mangkane nganti tak ijo royo-royo yo. Wo, isisi teko endi berarti. Lah disengguh temanten anyar kayak ngono kan. Nggih. Omele jihad iki dadi kan ngono yo. Nggih. Contone tak sengguh temanten anyar nganti Bocah angon, bocah angon penekno blimbing kuwi. Ora perduli iki bocah angon, cara tukang beca, lirik penekno blimbing kuwi kan mretheli Pancasila lunyu-lunyu ndang -lunyu penekno. Kan ngono. Nganggo cara apae karepe Pancasila kan ape dipretheli ya. Dan katakatane punggung jembar kalangane podhong-podhong padang rembulane. tapi si kandek nanggui jadi yeah. ni ora situ ayo surak-surak ure yang lekle jingan dewe balik amai dewe surak-surak <tik> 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 <Yeah, yeah, yeah. tik> Mbak <tik> kengeng nopo ni enten tiang Jawa ya mbah ini pas kito, tapi kok jarani sekongkol kali setan ini ku beripun, Mbak <tik> tiang saat ini gini kan kuwata ini buatan bertatus belajar ini, ku, ini paling kan paling saya kan tenggini guru ini sejati tenggini apa yang mbak. mbak malah justru kata nih belajar itu tenggini kiai tenggini morse tenggini lindung -lintu, lintu ini lah ngonton ini pun lah yo kenyataan yang pola apa wes kadung dibiat yang nani kan tak omong mbak. ajaran salah diterus nih tak kepengin guru jati dasari kan wis tak jelasnya ya siji percaya diri okay. wedya nang awak dhewe aja nyalahne terus lului, leluri nen eh, dina kelahiranmu kuwi mamu dipasani wis sing tak rocehne ndek nginenane ngono kae terus setiap harine sing sik golek sandang antaraning pangan papan di lantari nyambut gaya, ojo lepas, rogoh arusuk iki diajak jadi ini gak mbulat kaya ntut seringgitan singkat, tepat, bisa dibuktikan boleh ini wis gak jari ini sopo-sopo, lembah nong, langkau ini Mbah Gulo Rumi ini aku masih ingat kali Mbah Gulo Mbah mm -hmm. intinya ini ngurangi mangan, ngurangi dilem terus ngurangi seneng-seneng, nanggonten ini ku manfaatnya kanggit yang kisang nopo mba no? enek tere unen-unen kurang ngono dahar lah mba ting okay. singi sing kenek diarani prih prihatin prih hatin iya di samping kuih iya kanggi ngekang hoon kan tak jelasnya itu perjalanan ini menyatukan alam dan penciptanya nganti so nemokne elmune bumi, elmune hewan, elmune tumbuh-tumbuhan. Kuwi lek nang dalam pelajaran sekolah, ndise kenek diarani ilmu hayat. Terus karo mbahno diayati nganti nang kaweruh ngono to. bumi sing nukulne sakabeh ngurip, elmune hewan, elmune nafsu, tukule nafsu, ilmu tumbuh-tumbuhan, elmune wong pasrah. Saiki pasrah iki gegambarane koyo wit-witan. Wis ora unen-unen, panas yo kepanasan, udan yo sambat adem, nyatane yo urip to. Wis saiki lek ndelok Gusti Allah ngene. Iki lho sing iso ngubahne wit-witan saklumahe bumi ku reping langit, kuwi sing kene diarani Gusti Allah. Lha terus sing nang aku kowe sing isa ngubahne menungso sak lumahing bumi kureping langit iki jenenge Gusti Allah. Sing dia sing mlebu metung iki. Iki gambange sing ringkes iki ya diarani angin ya leh hawa oh, wow, ya leh. Lah menungso iki ambekan ya leh. Kuwi sing diarani Gusti Allah. Mbah nah carone ni manungso niku sagete pasrah ngoten niku pripun Mbah? iya leh omongnya tera iya penak leh pasrah no akeh ngikisane iya dikawiti dengan belajar seditek, oh, seditek, seditek sedite, kan soalnya anggel lho mbah menukso niku badik pasrah ngantun niku anggel si ngomong penak sopo leh iya si ngomong penak iya sopo iya jelas leh anggel omongnya ta mbah no ngelakoni melek iya mau abot aku ngomong sing ngomong <laughs> enteng iya sopo kan no. Tapi kenyataan ini ya Omong abot nyataan ini orang pedo nyangking Kan orang gawa tapi omongnya kok abot Lah enteng nyapa orang gelam gawa Ya yes, salah ide itu Lah ya wis Mbah kalau ingin nanya, kulo sak kocok kepake tiang, Mbah. Mm -hmm. Lucu tapi kulo gini, muring-muring gitu tunggu mm yuk. -hmm. Ya, Mbah, ini ku ngaku Tuhan. Mm. Sakit manggil malaikat sakit damel jin mm -hmm. pokok eten wingkingi piang bae ini ku di, dikelilingi wali songo nggih malaikat terus apa mana E poro poro wali ini ku sedoyo tenggini ala ya mbak dah mm -hmm. nah, mba ini ku intine ini, ini ku tugas ini ku jogu alam mm -hmm. Kalo tau tau mm -hmm. kado kidul kali dewi lanjar ini ku kan penguasa laut laut kidul utara mm -hmm. ini, ini sakit dilukir kali piang <laughs> Ya, terus yang kukalih, ngaku Satria Peninggit, Mbah. Terusnya ciri-ciri hmm. Satria Peninggit ini ku sampuntin gini Lah, ngerti ini ku beri pun tak apa-apa ini, Mbah Noor. Ini ngerti tiang-tiang, kata-kata. Kalau saat ini ku wata banget, ngerti ini ku. Lihat munggu ini Mbah kok saget? Lihat ternyata digaing pun, kok disalahin ini, <laughs> Iye kepinteren kowe, iya sebene. Lah iya sing, sing penting sing ora masuk akal wis rasah digawe Lek ora logika rasah digawe. Iye bener arepe mbok pening piye? Mangkane diarani menungso sempurna iki nganti ana carake 20 iki kan diarani sipating urip ya Le. Nggek kene komplit. Mangkane uripe menungso sing diarani sempurna iki apa-apa duwe. sing kaya mbok omong niki duwe gek digawe ngono lho. Kuwi lek lek teko pahami Mbahno ya kuwi sing kene diarani ora lumrah manungsa ya kuwi mau. Lek ngene kan sing manungsa lumrah. Lek kuwi ngarane sing mbok critakne ya kuwi lho lelek kowe arepe golek sing ora lumrah manungsa kan kuwi. Jawaban nang kuwi kuwi. Nggih ya bener kuwi kene diarani ora lumrah manungsa. Apa kok iso kan kuwi ya. Ada ngono lho. Lek Mbah no padahal terbatas Lek no. hmm. nah, Ini tembung tasbah sing diunder ini Menungso aslinya asli terbatas kape, hmm. Sak nduwurin nduwur pinter enek pinter ya hmm. Sak mandi ini nduwurin si ya enek mandi ya hmm. ini terbatas kape. Bah, wonten istilah Ratu Tanah Jawa Leluhur Jawa terus Satrio Jawa, Satrio piningit. Lah niku menurut Mbahno niku tiang sami napa benter, Mbah. Terus ciri-cirine sing disebut Satrio Jawa niku pripun, Mbah? Lah lek wis benerh kenae diarani Jawa. Lah lek wis diarani bener kuwi kenae diarani piningit. Hmm. Lah omong niku semua manusia iso ngetrap niku otomatis, Le. dirani munculnya Ratu Adil ini jelas jelas dia kan tak omongi Nggak. lek golek satra finingit nganti mumet kira-kira gak akan terjadi jadi ini sing paling dan kena dipahami dan ini orang pada mumet jadi ini gusti Allah mus lek munjenengnya apa ya gusti Allah ya kena sang yang widi kena Tuhan ya kena Yesus ya kena hmm. jane yani omonge iki diliwatne cangkeme menungso sak donya iki Omongi Gusti Allah iki mau. Demake gur ngene. omongan bener iki omonganku, lek omongan salah iki omonganmu. Ku iki sing diarani kuwasa, sing nguasani jagat sak isine. Lah lek singmu iki mungkar di luar tantananku. Da yo sok omonge menungso sing bener iki mon omongku. Kualah lagi, tapi yo ya. lele sing salah mungkar manggani ring keselek teko pemahaman mbak no dunia ini isinya antara punjer karo sumber punjer kali sumber mbak mm -hmm. punjer diuripi punjer sing nguripi minturut manggeni iya iya terus di ditambahi titik dembel-embeli antara ini kuarumu terus salah harus bener isen isen ya gur ringkes jadi ini kunik punjer nggih pak punjer harus sumber harus sumber nggih Terus ku terus kuaromu salah harus bener isen isen itu nyawa kan jumlahnya kan enam kan enam gitu kan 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 dijikok nih keblat lor kidul ngisor dhuwur. sing ora tau salah sing isor karo dhuwur mangkane ibu bumi bapak akasa kuwi sing gak tau salah. Kuwi secara tidak langsung Gusti sing katon kena didelok karo mata mlulu iki. Sing isaran dhuwur gak tau nyalahne lisan e. Mangkane ora tercatat nang kiblat. Contoh ya Mas ya. nalika bingung sampan kan iso diarani mingger kiblate yo. Ya kula iso dadi kidul. Yeah. Sing iso dadi kulon. Okay. Kuwi kene nalika sampan sik mingger kiblate. Tapi nalika mingger keblate, sampean lek ditekani antaraning isor karo dhuwur gak tau salah. Lah ya kuwi sing selawase gak tau salah ya kuwi. Ya kuwi Gusti Ibu bumi bapak akasa. antara ni lanang karo Terus isih senen dunyo iki gur lanang karo wedok to. Nggih. Mangkane sing lanang, swara teko sing wedok lek bener iki omongane Gusti Allah, lek salah ya omonganmu. Antarane kowe karo <tuh> Tapi urung enek sing wong urung percaya gusti Allah nalem ngidul ngitung ngula dikuime yo dereng wonten <tipasian> makane diarani gusti bagus ing ati lek digoleki temune oh Allah makane gusti Allah ora ado yo le ngono temune lir-lir judul lir-lir saiki iki lho tau beda karo sing dirocene Pak Kiai Pak Kiai lir-lir Mbah meno ileri-leri kan isis yo. Okay. Nggih. Mm Heeh. -hmm. Tandure wis Oleh ngono isisi -is sing kremboka nggih endi-endi lek nandur. tak ijo royo-royo yo. Oh, Wo, isisi teko endi berarti? <tabuk> lah disengguh temanten anyar kayak ngono kan. Nggih. Okay. jihati dadi manten kan ngono yo. Okay. Nggih. tak sengguh temanten anyar nganti bocah hangon, bocah angon penekno blimbing kuwi. ora berduli ibu bocah angon, cara tukang beca. Lire penekno blimbing kuwi kan mereteli Pancasila iki asine. Wis lunyu-lunyu ndang penekno. Kan ngono. Nganggo cara apa karepe Pancasila kan ape dipreteli ya. Dan kata-katanya pung, pung jembar kalangan ini, pung-pung padang rembulan ini. Tapi saya kandek nangguhi. Inge. Dadi ne ora sida ayo surak-surak ure. Yen lek klejingan dhewe bali awake surak-surak. Mbah. Sing nopo nek enten tiyang Jawa ngambake niku waskita, tapi kok jarani sekongkol kali setan niku pripun, Mbah? Iya kui lek pungarane wong sing sik gegoblokan nemen lek ngkui kan sing sing akeh -ake muni ngono kuwi sing ngaji, neng, ngaji buku. Ya ora, akeh-akeh ngaji buku. Tapi lek ngene Mbahno tak tekoni, tak uber kan di tengah dalan. Kowe seru ngene iso crita ngene ro. Terus akhire jawab e jarine buku kan ngono. Mangka ni lek lek wong Jawa kan diarani ngelmu ya, Le. Ngilmu iki anglelek wis ketemu malahan. Angger apa? Anglelek nglakoni. Polek lek ketemu ngilmu ngerti antaranya salah karo bener lho. Ngendi. Mangka ngilmu anglelek wis ketemu. Terus tinemune kanti laku tam kena tinumbas duit. Dadi saiki sing pinter-pinter kan tukune duit. Contohnya nang pondok bayar duit, pinter Mbah lan niki tak kesan menak ning sini. ampun wancine taun 2022 nggih. Ya. Tahun kembar Tahun kembar. Pandangan banu di tahun saniki pripun mbak ke depan niki. Tahun kembar isine kan 222 yo. Nggih. Lah iki sambat le. a dua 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 Adua-dua-dua-dua, oh ngerti. Adu, adu, adu. oh, oh, oh. oh, oh. <laughs> ini tidak ada di sini, hanya ada di bagian ini ya? Aku orang ngomong ini, Papa Raghu Yogyakarta mau di ngenane kan wis tak ini, tahun 2023, kegambarannya antara lanang karo wedok nggawa pentung, do ada pentung-pentungan. Hmm. Nek iki sik sik A222 disambat kabeh iki. Jumlahe kan 6 ya. Nggih, 6. Iki nemai bisa nemu ya bisa. Biar nemai kali nemu. Hmm. Maksudnya Maksude nemai iku pripun, Pak? Nemai opo nemu opo engko dititeni ae, engko mbano dhisikne kerso sarak. <tuk> Nggih. <tuk> da yen nemai karo nemu <tuk> ikan tahun 6 loh hmm. <tuh> tahun tri tunggal tri telu tunggal tadi siji luru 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 kan kuat atau banyak tiang niku nek sanjang bahwa tahun kembar niki mangke tetap terjadi goro-goro ngoten nggih.

Oke, okay, ngono Mbak? Nulung nang kok ya nang awakku dhewe sing gawe aku ta sira tak kene sing tuntut ya sing gawe to Le. ya iram. Gak mungkin nek sing diwehi, sing dituntut mesti sing gawe. contoh contone vaksin nek ngenane lek vaksinnya ora pas sing dituntut sing gawe ora. Nggih to, Lah iya wis ngono kuwi mau. Anane mau aku wedi lek dituntut iki mau. sing masuk akal. lek darani iso yo jelas lek iso. Sing mesti tate kesal mbak. Tapi yo oh, nah, secara ndak langsung yo tak omongi lek. Yeah. Yo Tapi gak tak trapne sing penting tak siji wisan. Sing hmm. dak maksudne. Ora nganggep puter giling. Iyo tak saranani tak kon nggumbe banyu. Nggih. Yeah. Lek sak dene cara anake lunga kepengin bali yo takon muni. Hmm. Gusti anakku lunga aku njaluk kepingin balik terus takon mumbe sikun ngono kuwi. Kuwi mm -hmm. ilmu puter giling kuwi. Ilmu ne Gusti Allah kuwi. Dadine bukan kehendak Mbah No. Lalek Allah mengendaki tidak ada yang tidak mungkin. Tergantung keyakinane bagi Iya yeah, nomor siji yakin dhisik nggih mm -hmm. kene lek ora yakin rasa rene. <laughs> Percuma. <laughs> <laughs> Bola apa Mbah no? kepercayaane tiada Tuhan selain Allah yuk Jadi ini mandi ini pangsin tak tulung pada sukses itu, duduk rana mbakna ya. Panung nane kono dewi, terus akhirnya dikabulnya harus yang kuasa. Baik, makin gue lantaran. Lantaran jawab.